Aku mau pacaran dulu ya. Satu. Kakakmu dulu. Indonesia merdeka, merdeka. Baru. Yang indah. Indonesia. Indonesia Raya merdeka, merdeka. Tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya Merdeka, merdeka. Hiduplah Indonesia Raya. Makasih. Kataku le mati wis iki. Halo guys, aku sudah selesai upacara itu. Genderonya dipajangan. Yang masak bapakku lo ya guys. Jenenge bapakmu sapa? Jenenge bapakne Raro kok. Sapi bapak cek deh ya. Tak pilin jare. Lah jenenge ayammu sapa? Julpikon. Iki kok. Sulmaon. Julpikon.